Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Semangat, udah naik guys. Udah ora terang-terang. Kakek terang iki. Malah beduk iki wis ribut udan ya. Iki aku tak banter mami. Kakek nyanyi guys. Ditelepon kurir jumbul ya kalau kayak mulai tak sedelok apa masak karku mau pakai barang masak nasi yo apa delok lagi ngejejer nih telepon nomor tok sopo batirku terus pakane kari paketnya teko bakule telepon aku ngono terus telepon gak sedih ceket ning ratan mbak ngono opo aku ki ngono paket dadakan jumbul sampe yo gak roh apa kok sing ora-ora ya apa sakal lagi nek ndek duwe ya terus apa sing dibayarin sedangkan ono transfer cek ngenteni duwe dikira barangnya tekone gak saiki malah teko saiki duwe urung oleh gimana gak duwe lak membayari utang sih iya kok sakal jane opo ngono aku ya gumen no sing ora-ora aku dermunyo ae kok akeh tae aku ngono akeh dene nanti dipukno ning kene ro bakul telepon sapa sinten nggih Mas anu kurir cargo ajeng nganu Mbak apa kirim paket iki aku sudah wis nyampe pasar sampean lurunge pundi aduh cegat ning ratan nggih ora boleh dia nang nggowo motor sing enek anu iku tau ngirim gane Mbak Deni piring ternyata tak kira mobil kargo ben loro mrene nggo apa sing ora-ora iki opo iki nek barang jenenge oh audio sound on dan audio mata itu son buka guys orang-orang terakhir aku dengki kondo tapi aku gak ada nak begitu kok no oh iya berarti kita buka langsung kita unbox deh aku dengki ngomong nek kesetrum gara-gara son menawa kudanan terus mikir tak colokno guys berarti kok kandel ini tak colokno langsung nyaut ning gone mic terus aku sampai sakit tak singkireno kayak gak tak anggo sampai rumah tapi nangis gak wani nyolokno jerone wis asine kena demit gak iso oh ya kita buntel rapet kayak ngene ternyata dibuntel iso guys penting aku ini maaf nek ning lancar gombale gak garing teles kabeh pirang-pirang dino dadi ambune ben diedek ngono sakjane panas soalnya lagi musim hujan iki padha tandur dan ini lagi padha metu wah buntel rapet koyo tumpuk katanya pakai hadiah bu kejutan apa hadiah ini tak tukono sesuatu bu ben kowe iki gak galau gak sepi ben gak mikir butuhan sih tak iki mesti iki tak karang iki wis tenan ki jelas ki angel guys tumbuk tenan jelas sound system
mang blender apa magicom apa sound system tenan guys. Nek Bu mumpune kono kirim ngene iki kok sing ora bojone kon nyanyi ae kene kok dadi biduan lho yo dikeret kono kok yo ngene iki nek iki kae wis tau tuku tapi cilik kan kok yo sak ngene langsung kita unboxing bon tumpokno ndrememel ae lambene terimakno gua aku iki jane lambi kek daster kek opo ngono son ki marang gua aku gondekne dhewe yo Allah masak tok gede ini kok larang jadi kok nek tak soneni drememe lae ngono iki dhek kok rawat ae sing ora gopo karo tak masak mau opo ngono 150 yang tuku ngene iki. Iya teman. So. Untuk cas diri. Riko kirim paket, Mak. Sing ora lho. Oh tak mentek ndase sakal kok sam, guys. Aku ki yo jumbul di telepon Dapole. Ora konfirmasi sih. Ya Allah. Ini lho dinggo. Yo bener dinggo nyanyi. Tukoni. Aku tuku maneman kae sing 50 tak dandakno tak nggo tak gowo rene motong-motong. Dadak malah klebon banyu nyetrum wong. Rusak masak iki tuku. Kira gede dadak padha wae. Iki dicolokno apa diawakno iki? The Bluetooth device is ready to pair. Mati jumbul. Tuku sing ora. Astagfirullah jantunganku. Sakal ke mana kok duwe. Kok aku dermunya aku ora trewet. Sabar. Ngene iki opo anu e? Pesen di tekokno kene ngono ki. Ngene iki nek gak nganu tuku kon nyanyi, Mak. Tuku kon nyanyi. Tuku son. Sing ora dituku. Aku jumbul dibel kulire. Ya Allah. Ono paling ngono sabar. Kok yo ora kondo ki, Mang. Astagfirullahaladzim. Aku wedi, guys. Trauma kesetrum lho. Trauma aku. Oke, binen. Bayari Mak Mang, duit iki rong teko. Ya Allah, sakal. Nek ora duwe duit terus piye, Mang? Wah iki tes. Iya. Cek awan Mak iki mbok kira sore. Lah kok penak. Sudrung. Ditukokno gremeng ae. Kok karek nompo piye? Kok piro kuwi? 150 bayari. Dadakan. Lah gimana aku ra ndek dhuwit san piye? Wonge urung kirim. Nganti ini bon-bonan. Kok sing ora wong iki dingi kae terae nganu, kancane ning kono ki bar tuku ngene iki, guys. Wis dienggo nyanyi degegreng ning kono ning kerjaan. Lah kok pinuk jare ngono, aku tak nukokno bojoku.
Aku udah kesetrum Mpekku rusak kelebon banyu ceritane iki ngono. Aku ki ora njaluk ditukokno, mok kondo tok. Aku bar kesetrum ya. Kesetrum apa mik, ape nyanyi kelebon banyu. Biasane itu. Kan itu. Yuk dhuwit dolan. Masa ke 4.000 ndak, Wan? Alah wong peri kok. Ya 4.000. Dhuwit ae. Ki mangan Asik, ke 4.000. wis tak kei 2.000 cek kurang ana mek 4.000, 5.000 tegoro dolan. Bakul iki mang nepun. Bulan kan. Kok tukokno kok dermemel ae cangkeme gak engko nek aku di mau dermemel ae ning HP. Ngene. Nyecet ae aku ngono. Yo wis, kuwi berang aku gede, 150 kok cilik. Iya, Tapi apik yo. Kok enek ae lho. Acarane iki. Si Godi ngono kae paling Ngamen iki ayo. kon ngamen, guys. Sampe mae ben oleh dhuwit digawa ngene cantik. Ayo amen. Sesuk karo Nyanyi. ngamen ning lampu. Coplok. Apa cepring? Garapane ra kenal-kenalan. Coplok. Coplok. Derane. 500 ping kere. Pengamen duwe akeh no. Cara iya kok. Walah Iki merenung merah. Jaluk yo ngemis. Alon Alun jalan. nyanyi nyumbang suara 6. Tunjukkanlah bakatmu ngono kok. Lho, sik gambari lho, cuma masaku magicom, apa blender, apa-apa. Ku tak tukono hadiah. Hadiah ki masaku tak nggo aku ya sejuk. Hadiah nggo nyanyi ben ra stres kok piye nyanyi gone sawah. Ngon. Si kene enek ngene remote tinggo apa pemirsa iki? Aku yo ora paham. Buka, Bu, foto. Ya tak konten ae dadekno dhuwit yo. Ora maksudnya. Ini aku wonge paling turu. Iso banter iki. Suarane pol. Oh. Olo ber. Apik guys, iki iso nyambung ning HP. Kok lampune kok mekan. Ini mah Ijo biru kuning enak. Pinten Mas? 152. Enek ayo. Dhewek ngene kok iso yo. Aku lho pabrik kok. Lu pabrik iki. Mas aku ki mau dicolokno listrik. Dadak kae ngecas berarti. Heeh. Ora nyolok listrik iki. Yo iso digone ndi-ndi. Tak nyolok. Iya le, ngetes iki ngetes. Jadi nek cesesane yo dicas ki baru meledos. Enek remote pemirsa lho. Unboxing tak terduga. Salon dari Pak Riko mek bocor ditunggu nyanyi ben oleh entuk duit akeh. Ngamen. Yo ngamen. Ayo ngamen. Ayo. Mau anyar gasane. Enak lho iki. Iki iso pakai miku. Mik sing gede sing asli. Yo. Apik, guys. Kon moto, kok bene ning kono. Bene pering ngene iki lho. Gowo paling. Mau lempet-lempet. Aku ki pape dijujur. Lu di sana telu, pas aku semuanya. Wah, mak iki jek rino. Mak iki ngenane kandel, Mak. Aja digo cetosan. Dibuntul sampai rangkep-rangkep telu. Masa. Enaman lho telu. Ijek diblebet iki, Mak. Masak rumah apa mol-molan. Pakai apa? Senengane tuku sonan. Aku yang sing kae tau tuku sakmene iki negaan cilik neh ya, Mak. Cilik neh apa? Mak? Cilik. Aku Aku berapa? mbah kaya tuku kaya di pergawe ya dipaketno ngono. Aku iki ngrasakno ndak balik. Iki enak Mak. Kok cetekan tok matine. Radio. Iya. Iki kena tinggo memori biring, Mak. Memori USB. Iki HP iso mlebu kene. Wis penak cocok iki. Oh, ini tak kamerane. Dia ayo ngamen ngono. Tuk sound gratis. Ayo digoning cepu terminal rasane ini terminal ayo Mak yo. Ngamen. Terminal bis-bisan. Suarane apik mengembangkan diri. Jarene Pak Riko anu wong nyanyi iki hiburan kok ben gak mikir butuhan jare. Lha ora mikir butuhan kayak enak mati deh, tenang. Wong urip itu mikir butuhan. Ya pemirsa.
Yo wis, piye wong teko kene. Kok tak foto ini wongi. Aku dibel jumbul aku. Batinku sapa? Terus wonge nelpon serikune. Bu, paketku teko, wong sampe bakule ngebel ngono. Paket apa? Son. Enek lampune ya. Sing kae gak enek biasa, kae murah kok 75 mbok piro kok. 75 iki. Arang iki. Lah Mbak Ana malah duwe yo an, malah larang 250. Cicok. Yo koyo iki. Ning gedene mah dipotokno ya sakmene lho, Bu. Wong ada ya sakmene iki. Wis regawe wong. Gong, cek lemes awake. Cek bu ae. Loros minggu, minggu meh. Kira durasi ini kok mataku gak ketok sampai sore. Aku mau ngempet-ngempet sampai anak film-film kembali ke garing derek-derek pemirsa. Menudan naik. Kan ku cek lapat anu. Dikei walah ki diapakno. Tuwae. Dikolak-kolak kon. Aku lakuan Dikolak. lereng. Dikolak dikei konten dibagekno. Ya, berkah jemahan. Cemah berkah. Berkah jemahan. Jemaah jemaah. Kok tapi. Tapi Berbagi ki yo sak eneke yo pemirsa. Halo. Oh iya kae kok. HP-ne digo. Senengane HP-ne digo kontakan karo ngene ceblok rusak. Saya petang cek mang, mau bubuan. Kok. Lah emang nali aku ora ninggali lek. Aku mau golek beras, golek anu, bensin. Tak kabeh. Nukokno paketan. Paketane Riko. Terus bayar listrik, terus tak bayar lah mang. HP-ne aja digawe ngalor itu nek ceblok. Nah, jalan kena apa kowe? Delok ngono ki delok ah. Iki sikile peri mah. Lah mlebu metu. Udan rasa dalan nih pemirsa. Yo rusuh bener kaya golek warna ireng. Ngetas lho. Warna putih ki kudune wong resikan. Mlebu metu rekam sandal. Pel ae yo bungkuk iki. Ngopel. Oh, sing nyok. Bar iki tak jajal, yo nyanyi ning HP. HP ini cek dua peri terus gak iso jajal lagi. Ini langsung dijajal yo. Iya jane. Ono sih. Ora oleh disilak lah kae sitoke tak ngontang. Iya. Paling dene turu kan. Heeh. Turu penak iki. Sampai aleh delong oleh kok ning klopo le, lah ngono. Peri. Wis lah ngono le. Ini HP nu garane nyilak. Tanggung jajal son ki lho. Disilai kok kowe. Nilai per. Nilai. Pen. Oleh. Ora oleh, guys. Yo wis rasa dijajal sesuk-sesuk duwe nyanyi. Iku yo nek kopi rek. Ya wis ngono ae pokoknya terima kasih banyak sih selalu nonton kontennya Mbak Deni, Mbak Isma, saran masukan wis tonton terus, ukane wis gak di-skip, ukurannya nenek kira-kira Mbak Isma, tutur katanya sih salah, sing kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga kabeh diparingi sehat, seger waras, panjang umur, berkah barokah. Mbak Isma pamit, titik-titik Allah ketara, dadi wong apik aja sampe marani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unboxing. Wis 19 sih. Kurang apa ya? Kok kenop. Ning kenop kan terus. Si aneh. Iki nek dua apa buat? Dua apa nih? Ya. Ada mau deh tak foto sih. Apa? Tangan. Tangan. Den. Apa nih di? Sonku teko. Apa belajar motor? Halo. Amel. Jajal nyanyi. Nah, aleh, yuk nyanyi.
Kowe tak kon ngamen ben entuk dhuwit. Ning kono lho ning terminal. Sing jatuh sing engko sing ngono mah tapi. Lah kowe urung diseteli cah. Ora iso nyetel. Mixi gede. Nyetrum ora? Nyetrum ora? The Bluetooth device is ready to pair. Yang ngomong leh kowe. Aku pro. Cek. Sakal dadakan koyok maut. Lah ya sakal dadakan koyok maut. Cek 1 2. Menek ra ndek dhuwit. Mas aku gede-gede larang le. Tak cipokno. Guys, alhamdulillah kita lanjut. Tak jajal nyanyi ambek Mbak Deni ambek Makni. Ternyata banter sak suarane sak musike sampe teko nggone Mbak Deni. Nek son kawak kae musike krungu tapi gak banter terus suarane malah gak krungu. Teko nggone Mbak Deni iki krungu. Wis alhamdulillah. Makasih, aku seneng ayah. Wis muga-muga ayah diparingi sehat, seger waras, panjang umur, rezekine lancar ngalir terus. Ya Allah, wis dungane Mbak Isma sehat-sehat ning kono. Bener sakal aku jumbul, makane aku apa kaget ya dadine ndremunyo. Tapi ternyata setelah bertinggo nyanyi plong enak, maksudnya ngono ki penghilang stres adalah nyanyi, penghilang gabut adalah nyanyi. Tanpa nek musik yo dunia terasa sepi. Wis ngono Mbak Isma pedang mandi guys, wis yo memang lanjutane apa kontene emang wis tak tutup Mbak Deni ndak teko ndelok tak syuting neh ae. Sisan wis ngono. Wis sore Pak sesuk tinggo nyanyi neh nek Rino. Dadah pemirsa.